dadi muridku tari lagek 3 jam wis apik. Nyuwun sewu Bu, mboten kula ngumukke nggih. Nembe niki wae kula ajari, ngene lho Nduk. Begitu nek tari kuwi gendinge dirasake, terus gayane kuwi karo awake kuwi ditata, terus wajahe ekspresi. Wiraga, wirama, wirasa. Nah, nggih Pak Guru. Ngene lho, contone begitu tangane maju ngene, terus dibuang, dikipat. Piye, tatapan ke depan, tek guyu sithik. Neng kok guyune kurang anu nggih, kurang tulus. Coba kan tambahi meleh. Kirang-kirang tambahi meleh Pak, tambahi. Ya, kirang mboten ketok untune. Untune dik. Wis ra nduwe untu. Akan ngajari ekspresi. Kurang kan kayak imelet nonton niku lho Pak Guru. Wah, sae sangat lho Pak Guru menika, Jan. Bariki melu aku ning mburi ya. Lah, napa? Tak lakban lambemu. Nggih ampun. Aku iki gurumu tari ngajari ekspresi niku ben kabeh sing nek ora ono aku pasti kok joget karo nesu. Wo wo wo. Pieng. Pieng. Oh, karang guru tari menika napa-napa ngerti kok nggih? Ngerti ya wong aku sing nyetake tari gedruk. Wah, sapa nek udo aku? Wah, jenengan. Wah, begitu aku gedruk gempa kok. Kira malah gedrok jod angslo bumi. Ngene lho Dik, kowe iki memang bakat ning kene. Tari-tari iki kudu ngerti, nyuwun sewu kabeh ning kene, aku ku ora ngguruhi. Aku kuwi aku terakhir kan ning Afrika. Wah. Tekan Afrika niku nggih nari. Nah, ora dijolke panah. Sakjane niku kula ajeng jujur, pas ajeng daftar ten sanggare Pak Aldo. Heeh. Ibu-ibu kuwi wis do ngomongi aku. Muni piye? Aja nang sanggar ngono kuwi lho. Guru Pak Aldo nika niku punya bakat yang sangat luar biasa. Lah ya berbakat ning luwih apik bakate dipendam jero-jero, Mbak. Ngono kuwi. Aku ora kesusu, Dik. Begitu aku ndek wong, begitu aku muni kipat. Tret. Wah, saiki bojoku tak kipat lunga. Ya nek kuwi penganiayaan kekerasan kok nggih, Pak. Lho, tari-tari iki asale saka ngendi? Alah. Loh, semua dari anggota tubuh. Oh, asale tari-tari saka ndi? Saka telo bathukmu. Ana-ana saka telo. Tari niku nggih saking anu. Tari kuwi asale saka Jawa Barat. Nyonjo lho, Bu ya. Kok ngawur lho, Pak? Niki nek mboten jenengan mboten kula andani. Weh, asli mergo ana Berbah, ana Bantul, Gunung Kidul tak andani. Ora paten lho, Pak. Oh, tari kuwi sasine saka daerah Sunda Jawa Barat. Buh, tari jahe plong, blang, tak, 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 dang, dang. Terlalu seksi nggih, Bu, nggih. Wangu, blang, ngono. Di alus, kan yang yojo. Yojo. Ngono lho. Neng ngono, no kari gambyong. Neng, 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 piyok. Wong Jawa Barat mau nonton, loh kok tariku diganti? Nesu. Wong yojo Melayu, Bu, tekan daerah Surabaya Jawa Timur. Ora kecandaan, jupuk waktu di Bandung. Duh, kena sikile. Mula tari Surabaya kae. Eh, kecetene nek digelek opah. Nang go ngene-ngene iki mergo. Oh, opah kena sikile. Kena sikile, kena bandeman waktu. Banding loro mlayu tekan Bali, Bu. Doyak meneh tekan Bali, bingung to. Wah, wong Bali mau tari Bali sing oyak aku sapa? Sing oyak aku sapa? Oh, gak men kok nek wong Bali kan ngendulik-ngendulik ngono. Heeh. Berarti saka Bali. Kok Bali? Isih doyak meneh tekan Aceh. Wah, nang Aceh mesake. Lah kok mesake? Doyak meh kecekel ning kono. Ya Allah, isih doyak ning kene. Ya Allah, ya Allah. Allah. Mudah meneh. Oh, alah ya Allah, kayak iki mergo-mergo watu to. Heeh, wah tekan kene kok ya doyak ya Allah. Iki sejarah saka ngendi to iki kok? Masa menyesatkan wong-wong tari lho jenengan, Pak. Buka oh Google to, mesti ra ono. Nek dasare ngawur ki ya ngoten iki. Lho asli to, Dik. Ning kula niku le seneng belajar tari ten iki niku karena jenengan niku sosok guru yang berbeda dari guru yang lainnya.
Lah piye wong nang kene iki ora mbayar, Bu? Nggih, cara dene selain unik niku sebenarnya Pak Aldo juga ada di hati saya. Ya beto nek karo wiyaga-wiyaga ngene iki sepeke ra mampu iki iki. Kowe selain dadi muridku, kowe neng kene tak anggap kowe sih kabeh kuwi sak keluargaku, kowe njaluk apa-apa tak turuti, Dik. Masa? Kowe njaluk HP anyar, sing ra ono chargere ya tak tukokke. Lah sing mending kene anyar. Lanjut sing go nyetrum napa niku kok? Mengko nyilih genset ADTV. Nggih jeblok napa? Nek umpame kula pengen kalung, tak terke. Nek kepengin tas, tak terke. Oh, pengen sepatu? Tak terke. Lah nek kok mek diterke terus? Sing bayar kowe. Lah piye kok kok sing bayar kok aku ki piye lho, Pak? Ya ora maksudku ki gandeng kowe apik dadi muridku teladan, tak terke aku sing ngekeki duwite anggo duitku, kowe sing bayari. Iya, ngene iki lho Pak Guru sing beda, nek wiyaga-wiyaga ngene iki lak cara dene iki nek nang Jawa ki lak mandra rupa. Ya cara dene mek modal ganteng tok. Ganteng tok. Modal putih tok nggih tok. Mandra rupa. Ana nek sing cara dene pejabat-pejabat ngono kae mandra guna. Mandra guna. Karena orang yang bermanfaat. Berguna dan bermanfaat. Ana sing tipikal wong lanang kuwi mandra kuda. Mandra kuda. Kuwi cara dene iso memuaskan. Memuaskan dan tangguh, mengayomi. Mengayomi menjaga wanita. Nah, nek aku. Nek jenengan iku sangat berbeda dari yang lain. Contoh, Bu. Nek Pak Aldo menika mondrone mondro ngenes. Kayak mondo lho, ora mondro, mondo ngenes. Tapi kan paling ora beda liyane ngoten lho. Nek ngene, Dik, kira-kira bar latihan iki dirimu mau kemana? Enggak kemana-mana, Mas. Besok. Besok ya enggak kemana-mana. Nih, Bu, cocok jadi jodohku. Loh, nonton pepatah dong. Jodoh enggak akan kemana-mana. Ada? Oh iya, ada kata-kata gitu ya. Aku juga sering mendoakan Pak Aldo loh sebenarnya. Kalau misalnya Pak Aldo ini memang tidak bisa di sisiku, semoga Pak Aldo bisa di sisi Tuhan. Iki episode sih dawa. Aja tidak ada. Nak omong kayak. Maksudnya ki cara dene ki ikhtiar nonton lho Pak, ora kok lek kepiye-piye. Ngene, Nduk. Kowe iki gandeng ning kene wis dadi muridku sing paling sak tresnani, ta? Nggih. Kowe gek ndang bali kono, dhuwit kuwi mau wis gawonen, kuwi tok nggo tuku apa-apa. Bentar, Pak. Nggih mboten saged wong kula ora nyambut gawe kok diwenehi dhuwit. Apa kata tetangga? Duwe kok ora ana wujute. Aku kan nggo properti amplop lali. Mboten Paldo, kula tetep mboten saged nampa wong ora nyambut gawe lak ya pekewuh to, Pak. Ngene lho, aku iki ora buka lowongan. Dadi ora istilah istilah nampa iki ora ana. Iku ikhlas saka ati. Iki lho jero iki lho. Jerone nek ora iso. Kowe pokoke gawanan kabeh, kowe tok nggo kowe kebutuhanmu, kowe ora usah mikir, aku ikhlas. Kowe tak anggap sapa to? Lah dianggap sapa to, Pak Aldo? Yo anu muridku. Maksudnya iki ning kene aku ora ana tendensi apa-apa. Lah wong kabeh ki tangga-tangga kanca-kanca do ngerti nek aku ki wong ora ndede tok tiba-tiba nyekel duit ki lak yo piye engko. Ya wis to, kowe gek ndang bali kono. Ning ning inget lho ya. Sesuk rene meneh rasah ngejak sapa-sapa. Dewe. One man show. One man show. Bon dewe. Oh. Oke. Okay. Nggih tak ngabari kanca-kanca ben rada teko nek ngono. Nggih pun kula tak pamit nggih Pak Aldo. Ya ya ya, Nduk, Nduk.
bareng Mas Tejo nyanyi. Monggo. Nyawiji jengreng mono suko Adi TV. Ae. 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 Ho ho ho. Ae. Bon kendel. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis. Pece prasojo nimas ora agawe gelo tansahmu gemi janjimu wingi jebol among lamis koyo ngenteni kuling jamur ing mangsa ketiga aku iki prasasat loro tan antuk jambi bareng mbok aja amung lamis kang wis dadine banjur dicis ake tulodo wong ademan citra uripe rekoso sawiji andi kang suci tanggung bisa mukti. Mungkin ngopo toh? Ngopo kok aku teko rene? Nyanyi ora melu bare rampung nyanyi teko aduh klambine kaya tutup magicom. Ora, kowe ngerti ora kok aku teko rene? Ngopo? Amadake rupane. Are sapa? Ayo awake dhewe iki rak kaya semangka diparo loro to. Oh, oh, oh. Jangan salah ya. Bapak ibu dulur-dulur sing rawuh hari ini wis pirsa. Kok ngene kok kaya semangka dibelah dua. Iki le mrecel nganggo wadung, nganggo pacul. Nah, ada pepatah mengatakan, 4 tambah 4 sama dengan 8. Weh. Penonton yang sehat pasti tepuk tangan. Oh, keren. Oh, ini wujud nyata budaya menyatukan. Wah, karena, apa? Karena apa? Informasi yang saya terima, penontonnya sing ngebaki studio Adi TV iki ora mung saka satu wilayah. Berarti kan wujud nyata sama menyatukan. Betul. Antara lain, tak tesik ya, tak cek disik ya. Keluarga besar Aisyah Glagah Sari Warung Boto. Wah, kene iki, Warung Boto. Warung Boto. Ada lagi. Daerah saya nganut ya. Apa? Kebak toko besi. Kok iso? Ah, toko material iki apa? Warung Boto. Nah, iya. Ya. Kowe iki tenan no. Ibarat HP, ibarat handphone no, iki jane casing-e rata apik. Ning sinyalmu apik. Nang emane siji? Piye? Baterene boros. Oh, nang aku gumun ya saka sing warung boto kene. Kenapa? Ini. Wah, ibu ayu-ayu. Ya iyalah cewek. Ah iya, do bengesan ngene iki, Bu. Bojoku takon bengesan ngene iki mah kaya bar mbrakot bayi. Ah betong, warnane beto. Kok siji meneh? Dulur-dulur Aisyah Sendang Tirta Selatan Berbas Sleman wonten. Wow. Wow. Ya ampun, matur nuwun sangat rawuhipun nggih, Bu. Berbas Sleman kuwi nggon anu kuwi senengane apa ya filme cah cilik-cilik. Kok iso? Nggon baca hitam? Piye kuwi? Lho. Berbah. Berbah. Wae. Wae iki lho, tiba, wae diwales yo ngono, diwales. Nek ra bagus tak banteng. Abang berubah kok berbah ini. Berbah. Kemudian dulur-dulurku Aisyah saya kan wonten. Wow.
Ya ampun, akeh tenin Masya Allah. Seng buri lin dada saking mantep e. Akaro pamer gelang bareto arisan. Nah, maaf ya, maaf ya. Itu bukan mamerke. Ngapa? Ekspresinya seperti itu, jangan salah. Ibu-ibu rata-rata ngono, "Mbokku batak tokoke gelang ya ngono kuwi. Mosok gur manggake tamu salaman yo. Mangga-mangga." Ngono kepiye to? Lah, ya mbah kowe tak tokoke gelang iki rame nrimo siji loro. Terus 17 dienggo bareng. Terus. Walah, tak kira sate liwat bola gek marut kambil. Krimpyang-krimpyang iki lho. Oke. Tase wonten malih nggih. Dulur-dulur Aisyah Pontosari Utara Serandaan Bantul. Nggih. Ya kono kae ibu-ibu iki mesti sikile alus-alus. Kok iso? Mergane sok nganggo serandaan iki lho. Serandalan. Serandalan. Aku paham sing tok karepke. Kemudian dulur-dulurku ini seniman-seniwati yang patut kita tunggu jempol. Menyempatkan hadir wonten ing mriki. Karawitan Ngesleras Tepus Gunung Kidul. Oh, tangga-tanggaku. Nah, dan di sini ini Gunung Kidul sing paling terkenal. Dokter-dokter sangat kenal dengan wilayah sini. Mergane piye? Kaya anu to, kaya penyakit to jenenge daerah? Lha apa? Tipus. Ya, tipus muslihat ya. Tipus, matan wong dulur Gunung Kidul, mboten beto walang goreng. Iki mau iki ibu-ibu sing Gunung Kidul rak petok aku nang jaba. Kenapa? Tak kira iki jebulan pabrik ngendi ya. Seragamnya kan dewe-dewe. Makanya kan kula wampun matur-matur ngajeng, budaya menika saged nyawijekke menapa kemawon. Nyatane, nek Mbak Hanum mboten kagungan acara jenggleng Monosuko, mokal kelakone dinten iki saking Seyegan, saking Kulon Progo, Bantul, Sleman, Gunung Kidul, saged nyawiji wonten Adi TV, mirsani jenggleng Monosuko. Tepuk tangan kagem Mbak Hanum. Matur nuwunku. Matur nuwunku kagem Mbak Hanum. Pokoknya kita berharap Mbak Hanum lancar, sukses, amanah menuju DPR RI. Nggih, mewakili rakyat Yogyakarta. Pokoknya luar biasa. Nek program kaya ngene iki apik ora diteruske rugi. Rugi, sing rugi sapa? Awake dhewe. mergane ngapa? Niki sindene pun kredit montor e. Mah aku nek ngono kuwi. Aku isin mbolo kowe nek kaya ngono kuwi. Aku isin kowe ketok lendremis. Dremis aku pekeworo Mbak Anum nek nganti Mbak Anum loro ati jenggleng iki diteruske tenan ayo aku sesuk melu terus ya tenan ora Mbak Anum matur nuwun bismillah berkah amanah menuju RI ya amin ya kemudian kula ngaturaken matur nuwun caleg DPRD Kota Dapil 5 Mas Iriawan Argo Widodo Lenggah terima kasih Mas Du oke diridu di syuting ngatek-ngatekin di syuting dadah kemudian caleg DPRD Kabupaten Sleman Dapil 6 Mas Nana Wahyu Kencana ada? Sehat Mas ya Mas Nana? Mas Nana tuh paling dihafal oleh anak-anak dan warga masyarakat. Namanya siapa? Mas Nana. Ya, gue bocah cilik nanti wong tua kenal kabeh. Kok iso? Na na na. Lu iso kabeh to? Iya. Iya to. Iya. Oke, terus ke ya. Wah hari ini kula le nyebut oke banget penontonnya oke terus calon-calon wakil rakyat kita banyak yang hadir. Betul. Ada caleg DPRD Kabupaten Sleman Dapil 4 Mas Gindo Mangkuto Alam. Yes wah Kang masih punya ciri khas sendiri. Iya. Brewoke rapi langgonmu musak masik kok ngene ya. Iki klambimu lah metu kudu le. Ha iki meng nganu kok. Gorden langsung. Apik tenan lho. Tur kandel banget lho Mas lambimu iki. Kandel banget tenan lho. Kandel banget. Penak. Loro. Kemudian satu lagi caleg DPRD Kabupaten Bantul Dapil 5 Dr. Anda Haja Sri Murtina Busri. Ternun. Iki yo Kak mau kasih dok kenal dengan beliau. Kabeh do nyanyekke. Rungokno yo. Disambung nggih. Sri kapan kowe bali? Oh, terkenal
kental kabeh. Okay. Sing niku to? Sing wingi WA pamite tuku terasi to? Bu Sri amanah nggih, makil rakyat insyaallahamin. Juga ada satu yang perlu kita banggakan juga selain support kita, menika dulur-dulur Gunung Kidul pasti apal dengan beliau. Caleg DPRD Kabupaten Gunung Kidul Dapil 5 Bapak Jiono. Nah, janto siji ngendi Jiono? Wah. Nuwun nggih. Pokoke neneng sing kliwatan dereng kula sebut matur nuwun sanget Mbak Hanum telepon kula. Mas Tejo, alhamdulillah pokoke syuting dino iki penonton paling banyak di antara yang lain. Wah, elak tenan. Keren ya Allah. Niki dikap paribasan sambel yuyu campur gereh. Artinya apa, Mas? Nontone ayu-ayu kabeh. Kowe iki nek pantun mesti ra ngabari lho. Aku ra yo. Oke, sat-sat ngono. Piye kowe mau kata-katane iki? Aku sambel yuyu campur gereh. Penontone ayu-ayu kabeh. Oke, oke. Iya, betul. Kaya misale. Aku sik no. Iya, coba. Ana yuyu mlebu nang luweng. Oh, terus. Penontone ayu, aku seneng. Ya, cah cerdas dhewe le. Gondonku mbok walik. Gondonku mbok walik. Ora diwalik piye rong garing iki. Ora ngono. Wet apa sing kaya memedi? Ora ono. Wet kaya wet apa sing kaya memedi? Wet apa? Wetanku. Tenan iki. Ayo, balah meneh ayo. Isara, kenapa? Kenapa ula ora dikai sikil? Ayo. Binatang melata. Salah. Ya wis takdire ngono. Salah. Lah opo? Kenapa ora dikai sikil? Mergane ula nek dikai sikil dicokot. Kok iso? Seso neneng ula ngliker sikilmu kekno ora mandi dicokot kowe mengko. Oh. Ayo. Ayo. Dene, Dik. Sak oh ngejak ngono. Oke. Iya. Ayo. Ayo kenapa? Kenapa lampu studio enggak padang? Kenapa? Ya ono setrume. Salah. Plus ro minus dadi siji. Salah. Mergane ngapa? Kenapa lampu ki padang? Sebabe matamu melek. Ya iya. Aku episode ini ketok. Nah, kene. Apa? Kewan apa sing paling ngeyel? Kewan sing paling ngeyel sapi. Salah. Wedhus. Salah. Pitik. Salah. Kucing. Salah. Jaran. Salah. Lah apa? Ketek. Ora mungkin. Lho ngeyel. Engko seta. Kowe kok mbales bisa marahi mak perkiti. Aku isen ditonton dulur-dulurku Sleman Bantul Gunung Kidul kok gak sak kethek kalah. Isen. Kowe matakan kepiye? Kewan apa sing paling ngeyel? Jaran udu. Udu. Terus kethek. Ora mungkin. Lu ngeyel pindho. Heeh. Jadi ini Dek Tejo. Oke. Misalnya nang tengah danau, kuwi eneng gedang. Heeh. Piye carane munyuk kuwi jikok gedang kuwi nang tengah danau? Kuwi padahal ono melangi. Salah. Melumpat perahu. Ora. Delok gendrong. Ora. Melumpat. Ora. Lah kepiye carane? Lah kowe ngapa mumet-mumet ben dipikir munyuke? Saiki aku tak takon. Kuwi sing jenenge ngendi kuwi gontak kebun binatang Gembira Loka. Kuwi rak wingi kuwi. Eneng. Eneng apa? Kethek wedok kuwi. Nah, kethek wedok kuwi ngomong anake kethek luwe. Anake kethek loro. Lah kok le ngomong ketok pinggir dalan. Eneng tangki liwat, Mas. Wes. Anake kethek kuwi mau sing cilik-cilik mau kepletes mati, Mas. Kuwi kira-kira bapake muring-muring ya, Mas. Wah, ya genah kuwi sopire tak antemane. Sabar. Sabar Mas, sabar. Iya ta. Sabar. Iya. Yeah. Aku lak gur takon. Mbok nek kethek momong kethek cilik-cilik nek pinggir dalan, kesempet tangki kethek cilik iki mati. Kuwi bapakne kok muring-muring lah Mas. Nesu, kuwi ange wangi apa piye? Sabar. Ange wangi kowe. Sabar Mas, sabar. Alhamdulillah, matur nuwun pon mirsani kethek sarimbit nggih. Tak tekoni. Nek ketek karo wedhus nek sekolah pinter ndi? Pinter ketek. Berarti tahu sekelas.
Aku tau sekelasnya apa? Lu mengaku dewe kok. Aku tau sekelasnya ketek. Ketek karo wadus naik sekolah pinter ndi. Kan gurune kowe besti. Gurune aku neng wali muridnya Pak Aldo. Wes ah, aku arep takon ngene. Kowe lamun teko kene iki nang apa janjane? Aku susah anggere nyanyi mbok rusuh iki. Sik tak pikire. Ngene. Ngopo? Intinya kamu datang ke sini ngopo aku isin lho nek ngene iki nyanyi mbok kisruh ae. Le mung ngubengke cerita kesuwen. Nah iya. Ngene lho. Kowe ngerti Mbak Uni? Kowe ngerti ketek? Kancamu sekolah to? Mbak Uni ngerti Mbak Uni? Mbak Uni kuwi Cubrio. Karo siapa? Karo Trinil. Mbak Uni, Cubrio, karo Trinil. Lah ngopo? Wah, ayo gue mosok yo ora ngerti to. Gue ngerti Aldo to? Ngerti. Aldo iki sak iku rak luarise ora umum. Lho, memang dia pengusaha sukses Mas Aldo. Pengusaha sukses. Rezekine lagi lancar dhek. MC. Le bisnis yo lancar ya dhek. Rezekine oke. Terus apa hubungannya? Sak iki lagi naik daun dhek. Naik daun. Sopo-sopo iki wah, polae wis. Terus sambung rapete apa antara Uni, Trinil karo Pak Aldo ku mau? Wala anggere weruh cah wedok rak dhek memberikan perhatian yang lebih. Adek iki pit wedoke dibajul kok. Terus itu, itu kan sudah urusan keluarga mereka. Kuwi wis urusane keluargane dhek. Ning apa kowe dadi teko kene ngandhakke kuwi? Terus laporan karo aku sebagai apa Anda? Duh, maksudnya wis bene wae. Maksudnya iki menyangkut ketentraman secara umum, ngono lho. Oh, maksudnya kowe peduli Mbak Uni iki koncone awake dhewe. Ha iya. Mbak Uni koncone awake dhewe kowe peduli maksudnya. Peduli. Ya wis ngene wae. Nah, iki laporane iki tak anggap bener utawa kepiye nek kowe iso dipercaya? Aku rasa mutusi. Kowe aja percaya aku. Nah, musyrik. Tapi paling enggak nek infomu ki jelas, ada baiknya kita lapor karo Pak Bayan syukur Mbak Anum eneng. Oh, iya. Ben masalah iki seteratasi men Mas Aldo ya dielengke. Ayo dikandani to. Yes. Saiki merono. Oke, siap. Aku melu bareng kowe wae. Udah nek eneng piye-piye dikurau gaya-gaya kowe ya. Tok. Senengmu jawab. Iya. Thank you.
sani. Wis tuwa yak-yakan le nyanyi. Wok kowe sing nom-nom kae lho didelok di sawang kan penak. Pak, ngene iki ki tuh menghibur diri. Alah, nek kuwi over. Over. Tak over priye to? Delok kowe iki wis senep aku ki. Kok senep piye wong delok bojo lho? Lho, bojone saiki kowe alah. Bojo saiki kowe mlaku ngono wis mek kaya alah jarek lawas. Kok jarek lawas? Teng klinring. Lah nggih padha sampean to. Lho. Sampean ki yo ndak gaya. Sampean kok ngendi wau? Oh biasa to bisnisku kan aku ya. Kok dadak diwiru-wiru barangnya ngopo? Iki mau nggoleki setliko ora ketemu, Dik. Atak setliko pipiku ben rapi meneh. Nek aku ndelok saka kadoan, ndelok kowe rasane iki. Hah, tidak menarik, blas. Ngene Pak ne. Sik-sik lenggah kene. Aku arep ngomong. Heeh. Ngene ya Pakmu. Aku terima ngetke ibuke. Piye to, Pak? Dadi rasane iki atiku nek ndelok iki sen. Mbo ya rasa apa aku ora ngerti aku. Wah. Jenengan kersa, Bu? Saleh ngeten iki. Oh. Pun mboten boros mangan apa-apa ora iso, Bu. Mangkei bubur entek. Lah kok bubur entek? Ora ono untune garek nyedot. Wo, karek nyedot tok ya. Rasah mamah. Ngene, Pak, aku iki arep ngomong. Bocahe dhewe. Anak wedok kae. Heeh. Njaluk dhuwit. Ha. Duit meneh. Argo ngopo? Dinggo study tour gek telate rebo. Wis study tour ning ndi? Ning Bali. Kok numpak ojek. Loh. Ning Bali ki napane study tour ki ning Bali ki numpake ya apa bis, apa pesawat. Ngono kok. Saiki hati-hati dalane rame. Numpak ojek wae ngirit tekan kene tekan kono sesasi. Ku jeneng ora study tour to, Pak. Ngirit paling bensin piro to? Ya piye betene dadi wong tuwa iki nek anak arep njaluk dhuwit ya dikek. Ngene lho Bu, kowe wingi wis tak kei. Saiki njaluk meneh tak kei njaluk. Boros kowe iki dadi wong wedok. Eh Pak, Pak. Nek iso dirit to. Kosek-kosek sampean iki tak kandhani. Rene. Dhuwitmu 2000 wingi. 2000 piye? 2000 wingi wis entek ya Pakne. Sing 1000 dinggo bayar angsuran motormu. Heeh. Oh. Terus sing 500 nggo tuku beras. Heeh. Oh. Sing 250 nggo tuku brambang. Bawange 50. Lho, sentek. Kuwi durung uyahe durung eneng. Sesuk nek mek sithik, pojokan kae kuwi ngutilo. Sampeyan ki ya ngejak ora apik lho. Teknik pedagang kuwi kudu iso diakali. Umpama lho nyuwun Bu. Kowe tuku buah rambutan ning kono. Bu ni lagi mbok ngincipi, ngesak loro. Aduh kecut pindah. Kowe 10 nggon sekilo tekan ngomah. Iki contohnya nek ngarepke bojo kon maling nggih ngaten iki ya Bu nggih. Ora kena. Kan meringankan beban seorang suami, Dik. Kok meringankan? Lah nek bojo iki tanggung jawabe ya ngopeni anak karo bojone, ora duit mbok nggo-nggo dhewe. Loh, aku kan ora tak nggo dhewe, wingi tak kei. Kok kowe njaluk boros terus piye? Apa-apa duit? Apaan? Lah. Aku laki-laki apa, deh? Ya laki-laki tenan to, Pakne. Loh, gua kan sudah banting. Banting apa? Banting glinding. Banting tulang. Banting tulang ki? Tulange keke? Loh, aku kan golek duit wong lanang. Kowe iki adi ya utu. Mbak Yu ya utu. Apa? Aku nglair ya ora bareng, aku njaluki terus. Lho. Ku lagi ya bojone sampean to, Pakne? Nek bojo ngejak boros ngono kuwi. Lah wong ya aku ngomong kasus nyatane lho. Sedina iki mau diblonjo 2000 lho, Bu. Tekan pundi, Bu? 2000. Kowe kan kudune ngerti to, Dik. Blonjo-blonjo pira kuwi? Oh iya, bojoku saya kek usahane laris. Kowe iki ngirit. Sedina iki anake mek papat, berase seprapat ling liwet. Terus mangane sepira pokoke piye carane aku njaluk duit dienggo study tour anak wedok. Wah, ora iso. Kok ora iso piye to, Pakne? Kowe aku sak mikir kowe. Sakjane aku ora ndek bojo kowe iki ya ora apa-apa. Ora apa-apa aku ora ndek bojo kowe. Ora apa-apa. Pakne.
dadi jaga boyo niku saben dina mung kebak masalah. Dudu masalah kula dhewe ning warga kula. Niku perkarane macem-macem. Masalahe werna-werna. Onten sing lanang sia-sia karo sing wadon, ana sing wadon sia-sia karo sing lanang, nganti kula niku tumek. Mongko kajeng kula nggih. Nek sing pun niate urip bebrayan niku kudu iso ngendhaleni saliring resamu kawis karben iso dilakoni kanthi kepenak kulawargane dadi keluarga sing kebak kabagyan tembunge wantah saiki sakinah mawadah warohmah. Ya maaf. Niki kula bukake kitab Jenggleng Monosuko. Wah niki enten Sanggar Monosuko kagungane Mbah Hanum niku niki dadi buku pinter. Mergo ing salebetipun kathah pitutur-pitutur luhur sing saged kangge sangu tumrap bebrayan. Ora kok kuwi mawas saka warung boto, tepus, seyegan kabeh niku kagadang iso urip kanthi rukun. Tresno tinresnanan sih sinisian bebarengan nggone tansah gadang marang tumuruning wahyu kabegjan. Bejo donya, bejo akhirat. Sekaripun menika Sekar Durma dados wonten ing salebeting Jenggleng Monosuko ingkang dipun kumandhangaken menika sekaripun werni-werni. Wibit saking Pangkuras, Morondono, Sinom, Dandang Gululan, sakpit turutipun nah wekdal menika dawah Sekar Pangkur. Sekaripun Pangkur. Pangkur menika werdinipun menawi otak-atik gathuk ya wis wancine wong kuwi nyingkur marang kadonyan. Mula gadang tumindak sing bener. Nalika panci sedulur-sedulur tepus, pangkuripun pangkur karuna utawi menawi tinabuh slendro pangkur loro asmara. Amarga kabeh ngeten iki. Duh, papa ya. Bu Uni. Katone iki kula pengen pecah mawon, Pak Bayan. Ngrasake ati kula disakiti. Pecah-pecah pripun? Mati niku ora penak lho. Oke, contohnya sing wis do kadung mati ora bali tegese ra. Lek arep bali mergo ora iso.
Pokoknya aku pengen pecah, pengen mati mawon Pak Bayan. Ampun mati dhisik isih harap tinggulep. Wong kene tenanan kok malah. Lah jenenge sampean kawit mau mung pijer mota mati. Mongko sing jeneng pati niku ora usah digadang diarep-arep. Sesuk yen wis tekan tekan mangsane. Nek pun tekan titi mangsane teko dhewe. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya di mana? Di sini, Pak Bayan. Sendi. Di sini, Pak Bayan. Sakitnya tuh di sini. Yang bener aja. Kula niku jane nek ndelok kahanan kaya ngene iki ya rekane idep-idep nyetrumke jane. Sik, kok dadi sampean laporan pengen pejah, pengen mati wong sing pun kadung mati wis ora iso bali kok pripun-pripun. Ngaten le, bojo kula nika kale kula niku kok tak sia, sithik-sithik apa-apa kleru. Loh. Anak karo wong wedok ayu sing ramai ra umum. Lho napa sampean iki dianggap kurang ayu po? Lah kirangan kok sanadyan kula ki awon lho, Pak Bayane kok kan saged joget, saged nyanyi. Yo ora awon. Ngono kok ya diloke tuwek. Tuwek niku sing pundi to, Pak Bayan? Ayo ngendi? Sing pundi, Le? Sing pundi sing tuwek? Dene rasa dadi ubeng-ubeng ten ngarep kula. Lah pripo? Lah sak tuwek-tuweke jenengan ayo isih malah tuwek bojo sampean to. Lah nggih. Kula pun mboten. Kok dadi kula niku gumun kok Pak Aldo tuh, kok ya ganti kaya bagus-bagus so dewe kaya. Lah nggak niku kula nggak bingung wong bojo kaya ngono wis ra nek untune barang kok ya cek. Ya nek mung le perkara ora ana untune iki ra apa-apa. Ya kuwi. Apa ya? Iki lho. Sing marake sok dadi bayan kudu kuat imane iki ngene iki lho. Sing-sing ado pras-pras. Iki rak nduk Dina Trinil to. Eh Pak Bayan. Pak. Pak. Pak Bayan. Nggih. Wah. Pak. Niki wong dijak salaman kok salaman iki lho. Wong kita salaman sama ra... mukrim kok. Titik ae. Lha kok sithik akeh ya padha le demak kaya le mbok ya. Lara untu napa? Ketok ya ora mambu apa-apa. Iki lagi ana perkara. Saiki sakniki mumpung Trinil yono, sampean yono arep kondo kepiye? Pripun butuh duit napa pripun? Rasa gayane taruh. Eh? Loh, gayane pripun to, Mbak? Wong jenenge niku takon tenan. Sampean iki gathuk karo sapa? Gojeki sapa? Lah ya karo kabeh wong sing tepung ya tak gojeki. Lah karo karo Mas Ardo piye? Oh alah. Ya Allah, ya Allah. Lah nek Pak. Ya Allah. Nek bocahane iki lek Pak Bayan. Wis. Nek karo bocah cek kinyis-kinyis kok ngene kok sing kene digadake tuwa. Ya wis. Paham. Neng upama ora dicethake aku wis ngerti. Wangsulane jawabane mosok iya sih. Paham iki. Sastu. Iki salah paham mesti Mbak. Iya, sudah baikan Cie. Cie, calon maru. Sipor. Aduh. Calon maru. Iya. Senengane ora bongo-bongo ngono kuwi tok Mas iki. Sing kabare ngene iki lho. Greh pethek sambel tahu. Artine apa? Wong wis tuwek calon bojone ayu. Iya. Nang rungokke menika. Tejo kali Mas. Ini ngendi-ngendi ngene lho. Satu rumah dengan dua ibu rumah tangga. Aja dirungokke Mbak Yu kuwi iki ora bener kuwi iki omongan wong lantor ya ora mungkin to ya nek aku gelem. Lah wong lanang ki ngomong ngono lho ya. Bareng kenal pengusaha gelungane anyar. Yes.
gaya banget. Mbak nah. Uni, Mbak Uni. Iya, Dimas. Ketoke bareng entuk dhewe dabar kutekan bareng. Ye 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 ye. Ye ye. Niku wong loro niku ora usah dianggep. Niku jenenge cuplak apa wudun. Kok cuplak apa wudun niku tegese? Cuplak apa wudun penyakit kabeh. Eh, sik ta tak omongi to. Cuplak apa wudun? Ngapa? Ora usah penak ra gelem medun. Lah kok ya malah dicethak. Biyen kuwi Dik Trinil zamane urung kenal karo Pak Aldo. Iya, gelungane kuwi ta nyebut nama. Malah nyebut kene. Malah nyebut kene Trinil tenak karo Pak Aldo. Keceplosan. Aduh, jangan sebut nama. Ora, Mbak. Apa to ngomong apa to iki? Zaman biyen ki nek diundang nyanyi-nyanyi gelungan kan kene ora kembang, kala jono. Iki kembang ya. Ora, Mbak. Ora kok aku wong aku wae sing diomongke cah loro iki mau bener apa ora? Iki salah paham, Mbak Yu. Salah paham nyatane gelunganmu anyar. Iki drijimu yang dadak dikitek. Ngene iki apa lho? Dikitek iki. Sekarang wingi bar pentas kok ya. Jan bener, Pak Aldo ku iki ket wingi iki ngrayu genit-genit kalih. Tenang. Mbak, Mbak. Piye? Wingi wong loro iki do jajan sate. Lho. Heeh ta? Lah iki mangan sate. Pak Aldo ora ra tedas. Satene di blender kok. Pokoke ta. Menyang Solo numpak taksi. Artinya apa? Bojone tua wis kaya emosi. Iya. Ora abang-abang ta Mas lagi matan. Mas Tejo, sampeyan ono dredah seneng gitu. Ya kula iki lek Pak, kula wau iki lek percaya ente informasi ternyata. Saiki iki nek percaya sampean buktine napa? Pripun? Lah buktine apa? Nek Trinil niku karo Pak Hardo macem-macem buktinya nopo. Ayo, ayo. Nah buktinya emang takon kulo. Nah buktinya nopo. Bukan sate ini rasa jadi bukti. Sik toh, dek malam Selasa ngebut ngidul nang jalan Parang Tritis. Oh, wong loro toh, ayo. Sik Mbak Yu, tenang nih. Tenang nih, gue mergo dioyak-oyak arep pentas jame wes mepet. Orang mergo arep dolan nang ngendi wae ora matut to, Mas. Tenang Mas Pur. Ya gini kok bali, dumeh tanggapan saka kono kok njur bali kok wis rambutnya diore-ore gelungan ra dinggo meneh. Apa iki jenenge apa? Pabayan. Kok setok iki nek iku setok. Aku to nek tak kuwes nek aku yakin nan. Sing tak kuwes nek aku. Ayo. Bojoku ta ya. Bojoku ta ya. Barang kok orang genah, aku nendake. Sampai anek ini ngene. Sabar Bayu, sabar. Aku nek kira-kira dadi Jogoboyo wis ora ana gunane, wis do rampungno dhewe. Rumang saku kok iki selak ketra berita jame iki lho. Pokoke sawo dompol-dompol. Kese, bojo loro rebutan sawo. Ya iya. Mumpung ana Pak Ardus. Anang bocae. Niki arep sembrono karo Trinil. Ning kula mboten nampa, jan bener nek Pak Ardus ajeng maringi arta ning kula mboten nampa lho, Mbak. Gara ora kayu terus dikeroki. Lah iki apa artine apa? Yo ayu iki. Perkarane dudu kok ayu karo ora. Sampeyan iki wis nduwe kulawarga nduwe tanggung jawab. Nggih, Pak Bayan, nggih. Nek sampeyan iki sakjeke mau ngarep ngoten iki, keluarga sampeyan mboten ajeng rukun. Lah, dirungokke wis tuwek barengi dirungokke. Sampeyan iki kudune mikir, Mas Amir ya wis poel. Lah. Pak Bayan, niki jare Pak Aldo niku dumeh sakniki usahane maju. Leng lawak laris, pentase laris, duwite kathah dados mungkin arep neko-neko kaya. Ah niku lho sing kula ramatuk dumeh saiki usahane maju jur pengen werna-werna pengen aeng-aeng. Mungkin ngeten iki lho Pak Bayan, Pak Aldo niku ora pengen bojo awan ro bojo bengi. Ya. Oh, bojo dadak dibedakke iki. Bojo awan, Pak Bojo awan. Niku sip-sipan, sip awan ana dhewe, sip bengi ana dhewe. Ana aku dadi bojone ya megah. Apa
ya enak. Sip wengi seneng iso ditunggoni sip awan mau gur tukang umbai. Waton wae. Wes, kene iki senengan kok aja ingangi gak njaluk ngapro karo bojomu. Wes saiki nek pancen sampean wis ngakoni luput, saniki njaluk bojo karo mamah. Kok njaluk bojo karo mamah. Njaluk bojo karo mamah. Wah, jan. Kok njaluk bojo njaluk ngapura karo bojomu kan njaluk bojo karo mama terus aku lakon bojo loro tenan njaluk bojo karo mama wong untuwe ra ono kon mama mangan sate wis di blender ya es gak dikenahke mbangane nama aku tercemar iki menyang Solo dalane macet menyang Solo dalane macet Pak Aldo raine pucet Pak Aldo raine ini Bu aku njaluk ngapura kabeh kuwi ya nek ana jenenge. Njaluk ngapura ora ngono kuwi ndodok. Ora iso ndodok. Iki apa kan? Rumah saku kok. Ya njaluk ngapura kabeh mau sing apa kelakuanku sing ora genah. Gur salah tombo. Salah informasi dan miskomunikasi. Ya sesuk aja dibaleni ya Pak. Ora Bu. Aku ya njaluk ngapura ya. Ya. Jadi baleni tak marah lagi. Pamriksa ingkang mangkel nggah wonten ing studio menapa dene para pamriksa ing dalem perlu kawuningan bilih jenggleng mono suka menika tembayatan ADTV Umat Center kalian Hanum Rais Foundation. Matur nuwun sampun kepareng mriksani ngantos titik purnaning cariyos menika sak kondur panjenengan dereaken kasugengan mugi rahayu ingkang pinanggih mugi tetep tansah sinanding kabagas warasan mupangat. Salam rahayu, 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 rahayu. Kata-kata kunduripun matur nuwun.